Aku jaluk bebantonmu supaya nggonku bakal miyak perkara kang dumadu ning Kraton Padang enggal tinarbuka. Aku sakodo mesti sak biyen Kakang Joko Padang. Anteping tekadmu jalari aku seneng. Ayo budal saiki Padang. Budal saiki. Apa karepmu nyekatlah. Nek lunga ngopo nek ora ngopo? Sing dadi dakwa ki sapa? Aku iki durung dadi dakwa supaya ngluwari perkara iki karepen pepeteng ing Kraton Padanggal tinarbuka. Kraton wis tinarbuka. Nek sing mateni Joko Padang. Kuwi kabar Mayawara. Kuwi ora bener. Kok kabar Mayawara? Para piyambung wis padha nang. Sandalipun sebentarane gelem-gelem Joko Padang diangket. Oh, yen ngono sing gawe pawarta iki kowe sak kanca kancamu kabeh. Aku ki mung nampa pangandikan saka katemunggungan. Oh, ngono. Aku nampa. Kowe ora oleh kowe dadi kepalaku. Coba maju.
Sopo sing arep dikurut bocah iki? Adu arep karo aku. Nih, wong-wong pajang wis padha mlayu. Gundil, Bapak, kowe kaget karo aku. sampean Bapak tumang mengarep guna. Sampean sinten, Pak? Le, Pandan. Ora perlu kowe dadak takon saka aku. Sesuk kowe bakal ngerti nek wis tekan titiwanci. Ning saiki aku ngerti. Nek uripku lagi ana ing Geboyo. Aku ngerti kowe diancam dening curut-curut pajang kae. Rahayunipun wonten sampean. Kula nedha rima sanget. Upami mboten kula sampun kumugining pecah. Kowe saiki manut aku. Yen kowe golek lacak perkara patine wong tuamu, kowe jujuka ning Gunung Kidul. Ning kono ana gerombolaning para sekti sing aran gerombolan Sawerwuluh. Kanthi tetunggule sing jenenge Ngangrang Sewu. Nek kowe ketemu karo wong-wongku, kowe bakal entuk lacak sapa sing ngikara wong tuamu. Iki Mbak Yubu. Kula le ngaturi pripun, Pak? Ayo kowe ngaturi Nyai Gundil. Nyai Gundil. Kula sampun ditulungi matur nuwun sanget. Pak, kula ajeng njaluk pamit sakniki mindhak ketelasan wekdal. Supados inah ingkang dipun paringaken dhateng kula saged kula mupangataken, Pak. Budal dina iki ya. Muga-muga entuk lacak lan bisa wal saka Geboyo iki. Inggih. Pamito karo Mbak Yuku. Nyai Gundil. Kok panjenengan nuwun? Kula nyuwun pamit. Kula nyuwun pamit. Sampun, Pak. Ngopo kowe nangis? Aku rasa ngambek saiki aku. Kuwi anakku lanang. Kaya ngopo aku kepengin nyekel aku ora wani. Kepengin tak gegep aku ora wani. Mergo aku ngen janjiku. Aku kudu ngorbanke kanggo anakku. Gundil. Dalan
sing diliwati anakmu kuwi wis bener. Pamongan kang nyikara kowe lan nyikara anakmu kuwi mung mergo blereng marang kebiyaning kelungguhan Labundi. Menungso diwenangake milih, arep milih dalan sing bawero jembar ning lunyu, bisa mlesetake uripe nyemplung ning ulegane kadurakan, apa arep milih dalan sing ciut lan rumpil nanging bakal tekan ning gapuraning kautaman. Kowe sing sabar. Aku rasa kumecap ketemu anakku. Nek kowe bloko anakmu ribet. Mergo anakmu lagi diancam dening wong-wong pajang lan lagi nyangkul jejiban sing wigati. Aku kepengin ngerti anakmu. Aku kepengin cedak karo anakku. Mbak Di, sepisan meneh aku pun kowe manut aku. Dilapat anakmu ning aja nganti kowe ngaku lan aja nganti anakmu ngerti. Ya kene iki abot. Aku iso nyawang anakku sing suwe ora ketemu. Ning aku ora entuk nyekel. Aku ora entuk cedak karo anakku. Iki loro atiku, aku loro banget. Ya, aku bisa ngrasakake kaya ngopo jeriting atimu. Aku bisa ngrasakake kaya ngopo larane atimu mergo kahanan ning kowe manut aku. Anakmu ditutke saka kaduan. Ya. Ning mengko ya ora entuk nyekel meneh. Wis to kowe manut aku. Iki durung diwanti. Ya, apa kaya ngopo tak lakoni. Saiki ayo, aja kesuwen nututi anak. Topengmu dienggo meneh. Saiki dinggo. Ya. Ayo ditutuki anak. Dateng grup yukin apa? Ya ini kok bisa dateng grup yuk. Ya ke profesional kok kedake. Iki njer terusé piye iki? Kudu dadi rembug iki. Jaga regal kami kan bisa ramundak-mundak. Ayo wis nrimo, adek iki bersyukur. Jaga regal. Iki bengi, muni
bengi dan muni ra muni muni bengi oh bengi selan kae nggih muni jaga rekol kudune ngajak babe iki bapane ora kaya biasa kowe jaga kono ono apa-apa tengah ngatur kaya Muhammad di Manu rumah ora indut wae karepe iki karo awake dhewe aja ngantuk disambi ura-ura langsung jumenggung sroe bali-balan ayo ngantuk langsung jumengglung iki jane iso piye padane lekase saka sapa yo oh ayo mulane aku ki ya gak arep ngomong nyambut gawe iki ya kudu sing sewajo iya ora dolanan terus iya sesuk ki ana gawean meneh iya iki wis wengi ya langsung dhisik gentenane jaga iya iya blokek kaya malah kok kaya kesirup kayane apa iki kok ngantuk banget aku tak lurus iki ya Tron iya aku apa gentenan kowe terus iki terus aku tak dogo ya gentenan sugeng kae aku tak turu lho gentenan lah iya aku tak turu sike kaya kok kowe melek rame turu sike ora pikir wong awan pikir awakmu dhewe ngantuk ya turu kok apa lemot laler aduh tikus ketelo wayang gendut men aku iso turu iki udon Mas aja tidak. Tak kira nek watu iku.
Sapa? Ora kudu ngerti gara-gara Ora sampun ngerti aku sapa. Kang Bapu, aja ngalang-alangi aku bakal mlebu ning kasaden. ngalang-alangi Ora kena. wani. Opo wani? Kowe iki jet-geti Ayo, sapa kowe? ora nyentet. Ora muntah ngono. Apa iki kancamu? Bocah cilik wani. Lho. Bengi Tepungke wae. Ratu Mandura Prabu balik desa. Wis ganti to? Ganti lho. Heeh, bala dewa. Minggir. Minggir. kowe sing kudu semingkir ngono papan. Ah, ere. Aku boten mateni Temenggung Brajana. Akan mateni Temenggung Brajana. Cil. Apa cekel iki gawe rusuh iki. Ngrasani loroku. Gawe rusuh. Iya kan? Singkir ge. Ayo tanam-tanam ke aku kudu iso mateni wong-wong Padang. Aku Temenggung Brajana karo Kanjeng Pangeran Pangi. Loko pandan kudu mati saka tangan. Ojo batu. Kurang kotor. Oh, hati-hati. Wani-wani Pawongan Marno Petap Bodo. Ayo, so, sekali tutup, cakep. Papo, papo. Engkau maju. Dan orang munduro. Aja dipunten Mas, aja dipunten iki loro iki loro. Yo, tak. Ora kamu. Ano kowe? Yo. Menika wonten pawongan sholat. Menika Aduh. Aduh. Kalau mas ora. Besok iso ngadeg aku nek kaya ngene iki. Aku kowe Kula Wis kok takoni apa perlu? piyambakipun ngajak sedanipun Ndoro Temenggung sapa? Apa? Brajanala. Loh, alma tadi aku. Jenengan. Yo. Wes ditendang. Wah, bunga ngringe Cukup lah mateni aku. Ayo, sapa meneh? Mumpung kok sak iki kita. Aku. Ya monggo aja. Monggo aja. Iki ngopo? Men. Yo. Aja dipunten Mas. Aja dipunten. Tunggake hati-hati dewan. Yo. Rale iki apa ya? Sikile tak top.
Nek angel dibethot kowe. Dibethot apane? Iki wong Nurowadi wis ketara banget. Biar pateni aku. Arep Werjaya Kakang Brojonolo. Iki wadiah dicolong iki. Iya, ada patine. Pateni. Jeng Pangeran Pangiri to aja patine ya. Pateni, amesake sing nurut ya aku dereng aku. Dume kowe mati. Ayo wis senang jok. Ayo ngaku. Ngaku sing mati. Kok malah dipateni? Pripun iki? Wis rampung. Mati. Ayo seret wadah. Iki tak takon kita piye? Iki wis aku. Kok malah kok pateni? Lah cetha mati kok kepiye to? Ning durung aku jare. Wis cetha. Iki wis cetha mata pitani mungsuh. Arep Werjaya sampean. Yo, Pangeran Pangiri. Mengko nara praja liyane. ning gak Para Sentana. sing tak goleki sing ngakon kuwi. Iki wis cetha. Ora wis cetha ning durung cetha. Antarane Mataran karo Pajang. Mataran nyusupke wong-wong sing mlebu ning Pajang. Perkara kuwi kowe iki sapa sing ngakon? Durung kok pateni. Wis ora perlu. Ora ngono. Loh. Iki wis cetha Werjaya wong-wong ning Pajang kok malah Iya ning sing ngakon sapa iki arep ngaku terus tok pateni. Payah iki payah. Payah. apa? Maksute niku ora karepe Ndara Pangari niku ora. Sing ngakon sapa, nek sing ngakon ki wis cetha, rak genti sing dicekel iku sing ngakon. Nggih to? Apa iya? Komentar kowe, he? Komentar kowe. Mboten aku lho nek pinter Bulone aku kowe. nek pinter ora Tok pilih. Wis mati. Iki moto pisane musuh. Wis ora perlu kan. Ora trimo ya ora mau. Perkawisipun tiyang menika Nyolowadi. Mlebet wonten ing Pemukul Padang dipun cepet pun pamukul. Dipun takeni ngaku menawi badhe medhaya kula kaliyan panjenengan dalem. Harus milo mekatan jeneng kula. Dipun pejahi Kula ingkang mejen. Menika sampun cetha mulai badhe ngajab sedanipun para sentana ing Pajang. Menawi boten dipun pejahi menika menawi makiwal sinten ingkang badhe tanggung jawab. Tapi kowe mateni pawangan iki terus kowe bakal ngumpet lakon. terus sing kudune wong iki bisa takoni terus sing dilarang. Sopo sing ngomong dheweke opo karepe kok kepengin mateni Kakang Brojonolo lan bakal mateni. Niki sampun cetha. Joko Pandan minangka dakwa. Sakmenika kantun pinten dinten malih piyambakipun damel luntran-luntran. Kali terang telung dino. Nah, mila menika wong-wonganipun Joko Pandan dipun susupaken wonten ing kraton lajeng badhe nyedani panjenengan dalem klebu sampean. Mudeng apa ora? Ngerti? Tak kene. Ning aku ora trimo patine wong iki. Iki maksud ngaku. Iki tunggale piro iki, Mas? Kali. Kok mati kabeh iki piye? Ayo. Ane pancen pengen ngerti jawabe kono gek ditakon. Tak larang masak. Kok pancen wong iki tanggungane saka petara. Leres. Sing supaya didaya sane para penduduk Pajang. Ayo. Perkara iki sapiro sing sing baku Joko Pandan. Wektu pramila kudu cekel. Kurang 3 dina. Joko Pandan ora iso apa sing dadi kersane Kanjeng Pangeran Pangiri ya kuwi nuduhake sapa sing dadi Duratmaka sing mateni Arya Guna sampean yo melu tanggung jawab. Nggih, kula ngerti. Kula isih kelingan. Kurang 3 dina. Nggih.
Iki Joko Pandan pun dalung terang-terang itu. Saya tidak didahului. Diguli Joko Pandan. Nanti bisa. Joko Pandan cekok. Kowe sak kancamu. Nggih, Yen ngerti Joko Pandan cekok dirangket. Oke. Nggih.